Oke, nanti kita kasih lagunya ada au. Oke, Susi, Wegah, Kelangan, kita kasih bareng Hana, Aulia dan juga New Jarandor. Iha. Sondol Theater, Rondol Theater, oke. Okay. Sakti juga thank you. Rono cerit atiku iki sing bingung noto rasane ati pengen ku kowe ngerti sing tak pikir saiki. Oh,
sudah